iki Gomot apa ya? aku iki tukang tambal ban uripe sakalan-kalan golek pangan duit ning dalan penting cukup kanggo sandang lan pangan. Sumber sono bergoyang. Yeyen mulai, yeyen. Yeyen mulai. Mulai. Ku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib ape duit kantongan. Waya apa suasengku krosok ranjangan. Ya, iki lho sing duwe yen audio. Rada owah wonge. Biasae nututi biasae. Hei. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ban bajah maneh. Kaisine sedapat temako. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban becah maneh. Esuk-esuk rezekine tambah lumpur, tambah lumpur, kowe tambah lumpur, kowe tambah lumpur, kowe tambah lumpur. Yeyen audio iki lho, bose kaya ngene. Sumber Sari bergoyang. Goyang perubahan semua karang tarunanya ya. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandangan pangan. Yo! Aku iki tungkang tambal ban uripe sadalan-dalan golek pangan duit ning halal penting cukup kanggo sandang lan